Getan sugeng dalu nok Wilujeng dalu Rama. urung-urung suarane nyuwentek tak perintah sore arep bekatut. Nggih. Piye awake sehat to? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan kula pinaringan sehat. Semanten mugi jenengan ranggih sehat. Iya nok wong aku ora tau nandang gerah apa-apa. Anane mung sehat walafiat. Alhamdulillah. Anakku wadon nduk Nandasari ora ro golekku ndidik wet kowe kelas 2 SD. Nggih. Nganti saiki blanggrah sakmono kuwi. Dadi angel lho golek wong wadon kaya sampean iki. Angele pripun? Gedhe dhuwur, kuwi nek ya dicandra ya. Nggih. Kuwi cara dicandra cara wayang ngono rikma ngemak ngembang bakung alise nangga sepisan. Idepe tumengeng tawang netra mblalak mbawang sebungkul grana rungelir pinatut lambene nyepur. Ning lambe pilihan ki ngono kuwi. Pundhake nraju mas payudara muyuh denta. Apa ya kuwi piye lem keteran. Pundhake nraju mas. Nggih. Gulu dawa ngelong gadung pundak nraju mas payudara muyuh denta. Payudara ki apa to? Pae penonton sing pundi sing mung susu wae. Ya kok titen lho. Payudara niku susu niku mboten porno panjenengan niku to. Lambunge nawen kemit cetik mungal kenta kial angem anak pupune kaya pokange gangsir jerabang. Kecete linggang moyo-moyo nek mlaku semu jinjit. Mula nek mau lanang nyawang saka mburi iki bayo. Biasane ngoten niku. Nah, iki ra ana desa Binangun. Desa Binangun. Kowe tak sekolahke saiki ra kuliah to? Nggih. Ngerti jarwa dasa tembung mergo tak sekolahke ana sastra. Kowe jarwa dasana tembung Binangun ki piye? Ngerti apa ora? Binangun, nggih ngertos. Binangun terdiri dari 3 suku kata bi. Perkata apa persuku kata? Persuku kata. Persuku kata bi. Bi niku bimbingan kepala desa terhadap masyarakat sangat diutamakan sehingga masyarakat mempunyai potensi untuk berjuang demi kemajuan desanya. Niku bi.
Dadi kompak antarane pemangku jabatan karo masyarakate ya no. Madhepe rono Bapak Kepala Desane ngono Bobo Haji Hadi. No. Oh sak menika. Ya. Ingkang jilbaban. Ya takono singkang pundi, Pak? Oh nggih, nuwun sewu Bapak Kadi. Sakmenika ingkang ingkang merenges sakmenika. Ingkang senyum sakmenika. Latine kok. Kuwi bi ya no. Bi. Nang. Nah niku nanggap wayang menjadi salah satu adat Desa Binangun karena masyarakat tahu bahwa wayang merupakan salah satu sajian budaya tinggalan leluhur ingkang berisi tuntunan serta tatanan ingkang dipertontonkan. Iya, tuntunan tatanan yang dipertontonkan. Nggih. Dadi iki wujude penggabungan ya. Leres. Heeh. Kuwi mau nang. Nah, Ngon niku ngunduh wong panggawe nandur pari tukule pari, nandur jagung tukule jagung, ora ana nandur pari tukule sate. Tertib pemangku desane, tertib masyarakate saengga dadi desa kangge mahripah lojinawe karta tentrem tur raharja. Sip. Nyatane kanane saya maju ya no. Nggih. Dadi kowe ndongakne apa karo warga Kula masyarakat? dongaaken kagem para perangkat desa mugi-mugi pinaringan sehat kuat lan kawicaksanan anggoning nglaksanakne tugas-tugase mugi saged ngayomi masyarakat kanthi tulus bangun desa kanthi gotong royong lan saged nuntun desa tumuju kamulyan bebrayan. Mugi perangkat desa saged dados tulodo ingkang sae adil lan tanggung jawab saengga desane ayem maju tur makmur. Semanten ugi dumateng sedaya warga masyarakat ingkang sami rawuh kula dongaaken pinaringan kawilujengan kawidatan lan karaharjan pinaringan kecukupan sandang pangan lan papan ayam tantrem jenjem neskoloner ing sambikala pinaringan rejeki ingkang kathah berkah barokah. Stop. Dereng rampung kok. Terus to, ya terus no sik. Pinaringan rejeki ingkang kathah berkah barokah tabungane kathah kena kanggo ragat anak sekolah kena kanggo munggah kaji menyang Mekah Madinah ingkang dereng kagungan jodoh mugi-mugi dicedhakke jodhone ingkang sampun kagungan jodoh mugi-mugi mboten mindo. Api. Piye sing kare dhewe? Nek sing urung entek jodoh, mugi-mugi dicedhakne jodhone. lek sing duwe jodoh, mugi-mugi mboten mindo. Oh iya pinter. Contone. Contoh. Aja nggae contoh lho ngono ki rapi contoh. Mboten nggih. Lek contoh berarti kan mengkambing hitamkan orang. Ana parian, Nduk. Parian. Parian upamane apa? Neno nenano nano. Itu ndamel lagu. Oh iya. Oh nggih. Siap. Niki kagem sedaya perangkat desa Rama. Iya, kagem perangkat desa ya. Ya kenal. Nyuwun satu nada Mas Yud. Wah, ya ngono. Angel bocah. Timbangane sliring. Bocah ngene ayu ni angel Pak ladenane. Oh, tasih error. Sing ngadeg kon lungguh. Lho malah ngegeti lho jenengan. Nggih, ingkang teng ngajeng jumeneng ingkang teng wingking lungguh mawon. Lho, walik. Oh, walik. Ya. Yen sing mimpin seneng magawe gampang gone nata rakyate bebarengan nyambut gawe demi kemajuan desane. Urung apal ta? Dereng. Jenengan nggih dadak kok ngene ten iki mikir. Oh, ya ora apa-apa kula gadul, pokoke nembang. Jenengan wonten? Jenengan wonten? Aku ora ndek parian, suaraku ora teko. Turi kelor wana dituturi mbok sing kena. Parianku ngono kuwi. Parianmu dhewe wis. Terus napa niku? Ya parianmu dhewe wae.
Bijaksana kepala desane ora mikir apa to? Ora pilih kasih pembangunane maju kono maju kene ora ana sing dibedakne. Iya. Ngoten niku contone. Contone ngono ya, Nono. Nggih. Coba saiki iki nembang lagu sing penak upamane pilihanmu apa?